kuwi? Jajan ireng. Hah? Jajan ireng. Kaya dhe duit. Kok apa kok pakai temen deh? Ireng-ireng iku. Iya. Kabeh iki. Ambek lapis. Hah? Lapis. Kowe lek nang gile rupine biasae mandek. Kak, ndek kulone mandek kulone. Hah? Mandek kulone. Apa sing kita? Ganti meneh. Pira iki duwe? 2000. Hah? 2000. Iya. Nggak ada enggak banyak komentar. Iki lara kebu. Tuh, duduk iku 10.000. Sing jero dhewe 2000. Lah, pira? Iki iso 10. Lara kebu kae. Ndonok 2000 nih. Hah? Ndak ono 2000-ane. Doka. Ndi? Iku 5000 iku tak susuki. Nak ngele ae. Iya, susuk sian. Apa sih kok uwake temene? Jajan ireng. Kowe lagi liru film mandek biasa. Mandek ndek kulone. Hah? Mandek ndek kulone. Kayak wonge. Mandek nang kulone. Ana apa? Anu kok jare bareng bayar ngono. Bayar nangis sate lele gak iso mlaku ngono. Iya. Kene. Oh. Aku juga beras wong jare. Sak digowo. Terus tak wae. Ya kok ngajak 5 dino lho. Kurang ajar. Kowe jare bareng bayar ngobeni masih moro doane bensin. Bayar nangis ngono luwe. Jare berasnya kok gowo ngono. Iya. Ya. Oke. Lho. Wes, Mang. Wes. Oh, ora beras moro-moro. Wis tuku ne, kaya duwe. Iya, iso ngajak 5 dino lho. Sopo kuwi? Mut. Ya wes ya. Budal aku wes. Apa saiki? Budal wes. Ireng-ireng iko. Iya. Kabeh iki ireng-ireng. Ambek lapis, karo lapis. Wah, aku ireng-ireng kabeh. Karo lapis. Lapis. Iya. Iya, lapis aku. Wadi. Dari barang bayar, ada mereka gak bisa ngelaku ngono. Iya. Kalau